mangkat nyambut gawe iki le yo alah. Kaya yo sang kacamata ireng. Ndekno tanding terus glimpang sanalika. Terus media. Wah. Ngrasani Ratu Gustine iki sak penake dhewe. Aku buktine wis ngatang-ngatang ning kono. Orang tanding karo prajurit Dorawati kok kowe. Sapa? Setyaki. Setyaki. Setyaki rene, Pak. Wah iki nang negara Dorawati kok ana kaya ngono kok dene yoga. Ana Dorawati kok ana Setyaki iki apa? Ayo sapa ngerti wong mbiyen kowe tau kok ana Baladewa kok nganggo Setyaki dumele abot ngene. Kula aturi emot diwaji. Kula aturi emot diwaji. Yung. Panjenengan Tan Emut Purwomadya Wisana tangeki lho. Ambruk jroning payudan Tan Emut Purwaduk Sina. Gumbira ingkang unggul yuda. Bun. Bilungan. Aku petuk prajurit sing cebol dedeke. Wonge kaya ngapa? Dedeke ora damirwa. Cebol kepalang rawisi tumpang sung semadel talingan. Nah. Pon niku cekak. Wonge mboten pati dhuwur, wonge rada bunder, kulite sawo mateng. Yo. Nganggo kacamata sengket sisih ta? Aku ora ngerti nek kuwi lho. Kowe kok ana prajurit Darawati kok kacamata sengket sisih iki sapa? Nek menawa kentung ngawur wae kok. Kuwi Setyaki jebol kepalang kowe. Wo, koyo ngono. Ngerti. Niku satriya nglesan Raden Setyaki. Nek sampeyan diterus-terus tanding kalih niku yung kriwian dadi grojogan guyon dadi tangisan. Cilik loro gedhe tumekaning patika, Gun. Wirang bebarang nganti kalah karo Setyaki kok. Wah kok ngoten. Mergo aku mung didhawuh, ngestu padha dawuhe Sinuwun Prabu Buma Sunijo Narakasuwa. Setyaki tatar kadegdayane. Wah, nggih pancen isih ana sing gawe natar ditatar ya lho. Nggih, pun mriko nek kira-kira tasih ana kekuatan ora ketang sithik nggih digunakake. Nek wis jeh kuat, nek wis ora kuat, napa ajeng beto jamu saka nggen kula? Kowe ndek jamu apa to, Lung? Aku ki jamune marai kuat tanding kok kowe iki. Wujute biru. Wedhus ngono wae. Ora urung kok rono kuwi jlontrunge kok. Kowe iki ora ngawur wae. Wong tuwa bareng diwehi kaya ngono. Ketek tenan ora. Ngawur wae ala mesake wong penggambang wis tuwa kowe obat kaya ngono. Mangsane mlaku ya dheyek-dheyek wae. Geguyon sakar dhewe semingir. Keplok ana kaya wong gabur doro, surak iki wong adu jago. Ora iso ngendar Setyaki tutu Kumbarawati kok wangi putu kok tanding mawon sing ati-ati. Wah.